Salatul Fajri. Niki langsung kula mlebet teng fikih. Mulai waktu bisa melakukan sholat witir yaitu ketika kula panjenengan sedaya wis bareng nglakoni sholat isya, bukan masuknya waktu sholat isya. Dadi kula panjenengan kok umpama jamak takdim. Mamane Mbah Jamal niki sing nembe tindak Lampung mawon. Niku sholat jamak takdim. Maghribe salah misake salah maghrib. Niki wis oleh langsung sholat witir bareng matur. Wong matur sholat jamak niku wau. Nggih, masih waktune urung isya. Mergo kaitane teng mriki kata-katane waktuha min fi'lil isya'i. Sabare nglakoni sholat isya. Mbok beliau ritek urung kena sholat witir ketika wong kuwi urung isyaan. Padha tarawih persis. Tarawih niku wektune ya kudu wong niku wis bar isaan. Lek urung isaan tarawih rasa. Ora kok wektune bar isa. Lek bar isa teko kono imame wis tarawih akhirnya aja melu tarawih sik lan ngono isaan. Tarawih dhewe rasa. Mergo persyaratan kudu wis nglakoni salat isya. Mboten kok sakbare wektu isya sawise waktu ning isya mlebu mboten, ngoten lho. Tapi sakbare nglakoni salat isya. Dadi ora kena dipolitiki salat witir tok. Mergo apa salat witir mau utamane keutamaane akeh. Rasa ngisaan sik tak witir dhisik ae mboten sak. Kudu bar salat isya masih salat isya niku dijamak. Jamak takdim yaitu disalah maghrib. Kesimpulannya bukan waktunya isya yang masuk, tapi sholat isyanya sudah terlaksanakan. Ila tulul fajri, tumeka marang mledhae fajar, yaiku ketika ilange ketika dhewe wis oleh nglakoni sholat sunah fajar niku baru ilang sholat kesunahane sholat witir. Wal afdalu takhiruha ila akhiril laili. Yang lebih utama yaitu melakukannya diakhirkan pada akhirnya malam. Idza kana yaghlibu ala dhannihi al-istiqadhu qabla al-fajr. Jika seseorang itu kuat persangkaannya atas dirinya bisa bangun sebelum datangnya waktu subuh. Maksudnya sebelum hilangnya waktunya sholat isya. Nyapa kok sholat isya? Nah ini bukan waktunya sholat isya kan gitu kok waktunya fajar sampai mau. Wa illa fal afdalu taqdimuha ba'dal isya'i. Lelek umpami ternyata mboten mampu cara tangi saurunge subuh ora mampu. Berarti tengger iki didhawuhaken yang lebih utama mendahulukannya setelah melakukan sholat isya. Jadi bar isya witir. Jadi sing luwih utama witir lho nggih timbang tahajud saestu iki. Jadi monggo raketan sarakaat terus sesuk 3 rakaat, sesuk sak rakaat neh, sesuk 3 rakaat. Aja sampe istiqomahne sak rakaat, makruh hukume. Terus ngadagi rakaat ya. Jumlah dari rakaatnya sholat witir. Aqallu harokatan. Yang paling sedikit rakaat minimal dari sholat witir yaitu 1 rakaat. Wa tukrahu al-mudawamatu 'alaiha li ghairi uzrin. Dimakruhkan hukumnya mengistiqomahkan atau melanggengkan melakukan sholat witir 1 rakaat kecuali tanpa uzur, kecuali ada uzur. Nah niki lho, jelas nggih. Dadi lek pancen nek uzur kecuali uzure napa gambarane kula panjenengane wis ora patek kuat salat. Awake dhewe utawa awake dhewe uzure contone gampang batal. Anyang-anyangan geser utawa anu niki uzur. Maka yang demikian itu mudawamah rok ngatal witri niki mboten napa-napa. Pas puasa uzur mboten niku. Itu kita mboten lumpuh. Kesal niku mboten diitibari. Niki wis
Udur salat lho nggih. Ini sitok ya. Kau masalah. Mbok kau wis salat mriki udur. Ngoten lho. Kecuali salisil baul, ngomong sing beser, gampang anyang-anyangan, gampang batal, pola didik ngentut. Nah, tapi ngentut kan iso wudu. Wadnal kamali salah surokaatin sing sedengan andap-andape kasampurnan. Kamal niku sempurna, adna niku ndek. Kesempurnaan yang terbawah itu adalah 3 rakaat. Ayo masa yo mentolo, bahasa rakaat. Nah, wa akmalul kamal, sempurnanya kesempurnaan dari sholat witir itu ihda asyrata rakaatan, 11 rakaat. Nah, ini ada problem. Ditulis, ketika ada problem bagaimana? Walau nawa al-witra wa atlaqo humila alama yuridu inda bani hajar. Lek wong niku ora nyebutne rakaate pripun salate witir. Usholi sunatul witri Allahu Akbar. Niki menurut Ibnu Hajar bisa jatuh ke 1 mboten napa-napa 1 rakaat. Usholi sunatul witri Allahu Akbar. Niki nglakoni 1 rakaat tok mboten napa. Niku mungguhe Imam Ibnu Hajar. Umpama mboten nyebutne rakaat, betul lho. Umpama dilampahi 3 mboten napa-napa. Niku dawuhe Ibnu Hajar. Tapi wala salas ngindar Romli lek mungguhe Imam Romli ketika seseorang tidak menyebutkan rakaatnya witir itu justru harus 3. Kok sampai 1 ora sah? Imam Romli dawuhe ngoten. Imam Romli itu padahal biasanya lebih gampang timbangannya Ibnu Hajar, tapi di dalam bab witir niki mboten, lebih ketat kaule. Jadi tapi Imam Romli karo Ibnu Hajar niku kok mufakat langsung mutamat kaule. Kuat banget wis. Ora enak ulama sing ngalahane niku pada eranya. Jadi ada ulama ada gandengane. Lah Imam Nawawi niku riyen gandengane Imam Rafi'i. Tapi lah Imam Rafi'i gandengane Imam Ibnu Hajar. Ini eranya berbeda jauh. Imam Rafi'i niku ingkang ngarang Imam Nawawi niku ingkang ngarang Raudhatul Thalibin. Niku kitab sing juse niku pinten niku 8 niku, terus Majmu' Syarhul Muhadzab sing 17 juz niku wadah, terus tahqiq niku kitab tahqiq niku sing aran Imam Nawawi. Sanes Imam Nawawi, Mbah Nawawi Banten sanes. Niku Imam Nawawi Kubra niku sing yuswane namung setahun desa 3 tahun niku. Jadi walau nadharu al-witra lazimahu as-salas bil ittifaq. Lah umpama enak wong nazar, aku lek hasil tujuanku iki aku nazar aku lakoni salat witir. Maka ketika seseorang nazar itu wajib hukume 3 rakaat, ora oleh 1 rakaat. Masih nazar salat witir ngoten tok, mboten ngomongane rakaate. Niki wajib minimal melakukan 3 rakaat. Nah. Dibuat 1 salam. Nah, niku mangke saged, mangke niki ada caranya teng mriki enten. Sabar. Wa kaifiyatuha. Tata cara salat witir. Laha kaifiyatani. Ada 2 tata cara salat witir. Waslun wa faslun. Waslun itu disambung menjadi 1 salaman. Kalau faslun itu dipisah menjadi 2 salaman, dipisah. Al-waslu sing diarani wasl niku napa? Ayasila rakatul akhirata bima qablaha kama fi sholatil maghribi. Carane nglakoni salat witir sing disambung niku yaiku 3 rakaat didadekne sak salaman. Rakaat sing akhir digandeng karo rakaat sing saurunge. Nah, kenapa kok ngoten? Karena konsep sholat sunat itu kan masna-masna. Konsep sholat sunat itu kan sunahnya digawe loro. Sunahnya umpama ternyata mboten digawe mboten apa. Tapi memang ada kesunahan khusus
lek salat sunat niku kabeh digawe loro-loro. Tarawih niku jenengan 20 rakaat los ya ora apa-apa. Sah. Ning kira-kira awake dhewe iki iso dadi 20 rakaat tenanan apa malah selikur lho dadine. Iso kok malah 19. Wong eling-eling 2 rakaat subuh kadang telu dadine. Apa meneh disambung 20 ngoten lho. Kok seperti sholat maghrib ada tahiyat awal. Ya. Jadi ngeten tapi waya juzu fihi al-iktisar ala tasyahudin fil akhirah atau tasyahudaini fil akhirati wa ma qablaha. Tegriki pareng hukume waya juzu kene. Waya juzu fihi al-iktisaru ngala tasyahudin fil akhirah. Boleh dengan 1 kali tasyahud yaitu tasyahud akhir saja. 3 rakaat Langsung tasyahud akhir. Atau tasyahudaini fil akhirati wa ma qablaha atau dibuat seperti sholat maghrib. Ning tengriki ada catatannya. Fala yajuzu fi aktsarun min tasyahudaini aw tasyahada fi ghairil akhirataini li annaha waslun. Ning yo ora oleh kok terus dipunjuli terong tasyahud, mamane kabeh gawe tasyahud. Ora oleh. Jadi pendak niku tasyahud, pendak niku tasyahud. Ora oleh. Jadi salat witir telu tasyahudé telu. Mboten asal. Mergo napa? Kok ngoten? Kok ora oleh? Lah salat witir niku kan oleh sak rakaat ngene. Nggih napa mboten? Makane teger iki di ngoten-ngoten niku ditibari karo ulama. Ngoten. Terus teger iki au tasyahudin fi ghairil akhirataini li annaha waslun. Jadi malah lek tasyahud awal oleh nang rakaat pertama. Tapi lek saat tasyahud nang rakaat kedua ora oleh. Mergo napa? Niki tasabuh bi sholatil maghrib. Lek memang sing diwehi tahiyat loro, tahiyate sing awal nang rakaat pertama. Terus tahiyat akhir digawe 3 tasyahud ora oleh. Digawe tasyahud tapi tasyahude akhirataini ya ora oleh. Wis penak mau lho, lek diwasol iki tasyahude siji ngoten mawon. Kok segem mentahiyat ora patek apal ae. Wa amma idza shalla faslan bi an fasala rak'atal akhirah kama qabla fa yajuzu ayusalliya as-sitta bi ihramin aw aktsara wa tasyahudin aw aktsara. Ngaten, adapun ketika salat itu dibuat fasol, dibuat terpisah rakaatnya akhir dari yang sebelumnya, maka diperbolehkan untuk sholat 6 rakaat sekaligus dengan 1 kali takbiratul ihram atau lebih dari 6 rakaat dengan 1 kali ihram takbiratul ihram wa bitasyahudin au aktsara. Maknane piye? 11 los niku bareng. Pokoke ora lali. Engko lek sampai 12 rakaat ora sida witir mergo ora ganjil. Betul. Niki bab salat wasol. Selanjutnya al-faslu. Jalan yang kedua yaitu dipisah. Ayyafsila ar-rak'atul akhirata amma qablaha. Yaitu rakaat akhir dipisah dari rakaat 2 rakaat yang sebelumnya. Wahya afdal, yang demikian itu lebih utama. 5 warada min karahiyati tasbihi sholatil witri bi sholatil maghribi. Karena ada kemakruhan di dalam tasyabuh menyerupakan sholat maghrib dengan sholat witir. Makanya dipisah. Terus selanjutnya wa yusannu ayyaqra'a fi salasir raka'atil akhirah fil ula suratal a'la wa fis saniyah al kafirun wa fis salisah al ikhlas wal mu'awwidzatain. Rakaat pertama niki disunnahne maca surat Sabbihis Rabbikal A'la. Lah kula jenengan biasane Iqra bismillah napa
napa niku alam nasrah lek nang niku alam nasrah inna anzalna niku lek kedekatan Ramadan. Tapi nek mboten teng Ramadan niki sunahe sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat pertama. Terus rakaat kedua surat Al-Kafirun. Niki lek nang Ramadan biasanya alam nasrah. Gitu. Terus di rakaat ketiga membaca surat Ikhlas dan surat Muawwidzatain qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Niki. Pun. Niku bab salat witir. Terus andaikan berkata, umpami ngeten lha Imam Syafi'i niku lek nglampahi kok 3 rakaat langsung mboten difasel. Mboten diwasol. Tapi teng mriki sing luwih utama pangga di fasel. Niku berbeda pendapat karena apa lek Mbah Syafi'i niku kan koridornya Mbah Syafi'i langsung ijtihate ngoten panjene. Ning Mbah Syafi'i yo karo kok nang lampahi niku enek takiyate awal. Tapi setelah ada ijtihad lagi, ashabus Syafi'i, santri-santri Mbah Syafi'i berpendapat yang akhirnya yang muktamad itu justru yang qaul yang kuat, itu malah justru yang fasal 2 kemudian 1 ini yang lebih kuat. Karena apa? Menghindari tasyabuh di sholatil maghrib. Niki. Bon. Bab salat witir enten pertanyaan apa mboten monggo. Untuk yang rakaat yang ganjil itu yang ketiga itu umpane sak surat tok kan enggak apa-apa ya. Enggak apa-apa, mau surat itu afdhaliyah, orang gawe surat apa-apa. Dan itu kan biasanya kok panggah kuwi ya ngono. Terus ada ya Kira ae dhewe salat niku kayak iki. Apa wong kuwi apale kulo apa apale kulo tok piye. Awake dhewe kan bosan kadang-kadang padahal awake dhewe mendina ya salate ya maghrib, isya, subuh, zuhur. Waktune ya kuwi ae. Jadi di dalam syariat itu memang istiqomah seperti itu memang hukumnya ya sunah ulama riyen niku ya sing dilakoni ngoten-ngoten niku. Lah awake dhewe golek akeh action nih. Awake dhewe golek action ben Jawa aku tak maca nun, alif lam mim, ganti sing anu. Minimal aku makmumku ben ngerti lah aku iki surate gura-gura apal kuwi tok. Mungkin ada dasar lain yang witir yang kedua itu yang ganjil itu di masjid saya mesti sing imami orang satu ada al-ikhlas 3 kali. Lah ini biasanya ya ikhlas terus muawwidzatain muawwidzatain. Loh, kalau masalah bacaan itu sebenarnya lek ngimami niku sing apik kudune nari makmum. Tapi lek salat dhewe arep ngatamne Al-Qur'an oleh. Salat sunat sak rakaat ngatamne Al-Qur'an niku oleh. Jadi lek ngimami niki memang ada kesunahan untuk minimal ojo gawe-gawe dhewe. Lek pancen nek kono enek kesunahan teko ulama. Wis akono kesunahane kuwi tok ae. Ojo diperpanjang. Karena apa? Jangan engkau berbuat umat napa kaum niku semakin lari dari syariat bersalat jamaah karo wong sing ngalim kok malah bar gak jamaah neh. Mergo apa? Surate dawa-dawa. Wasal gak oleh makmum kae. Ke imame dilalah yo pak ngomong kuwi ae. Jadi tunjuk lah niku. Janganlah kau melarikan nayasiru wala tunafiru. Permudahlah bagi kaummu, jangan engkau larikan kaummu dari syariat. Lek sholat dhewe ansal pun harus dikatamne niku awak duka arep bulan baleni niku pareng hukume bulan baleni maca surat di bulan baleni niku pareng. Jadi kulhu ping mergo sholat dhewe kulhu ping 1000 mulai niki. Baru ternyata rusak rakaat. Menjauh batasnya panjang surat. Niku kalau tasik juz 30 kan ya mending. Ngeten ulama NU niku nyapa kok lebih cenderung
Lek iki salat niku kabeh rata-rata gawe jus. Mergo memang juga loh ya siru wala tunafiru, sampai enak sing berpendapat yang lebih afdal untuk sholat maktubah itu memang sholat maktubah itu memang jus terakhir niku. Lah nyapa kok sakniki kaya nang Mekah gawe anu ngoten riko. Pancen yo sunahe maca Quran yo enek kesunahane dhewe. Terus yang terus dilipat gandakan kesunahannya. Terus akhirnya wong maca wong salat ki fungsine apa karo beres Quran barang nyemak. Nah ini kan fungsinya seperti itu ya memang lah kalau di sana memang ngoten niku fadilah oke. Tapi lek kanggone tempat-tempat di lain itu memang sing paling apik yo piye amrih reksa salate wong iki khusuke yo apik ngoten lho panggah mudawama. Wong lek salate suwet yo ilang lho khusuke. Makmum niku men dah, kamu nak sikile diangkat siji barang kadang. Jadi kesunahannya memang gaya jus aman itu. Amargi saat ini diwacane sabiki sing wis wabak sawi. Lah niku mulai dicurigai utake ae dhewe. Makane imam niku dipilih wong-wong sing didemeni masyarakat. Niku sing sunahe fi masalah a'immah niku yang ngoten to. Imame minimal aja sampai wong masyarakat iki sebagian besar masyarakat itu gede karo dhek. Aja sampai. Mergo lek ngoten salat jamaah niku persyaratannya makmum ora roh batale imam. Lah nek makmume ora demen karo imame, imam ora batal barang dia batal ya. Akhirnya kan salat jamaah makmum iki batal malah. Makanya itu ketatnya nanti adalah awakmu memang didemeni masyarakatmu. Yo jajal to takonono contone aku sabi sisi kedawan ora dawan kulhuwe. Yo wis manut kulhu niku lho. Lek makmume sing sekretare jaluk kulhu niku ora usah gengsi. Aku ki apa lho jus sama kabeh. Aku pengen kulhu ae bangga. Yo kulhu niku mawon. Mergo ya siru wala tunafiru. Gampang nokomu kanggo ibadah. Ojo kok playok itu kok ibadah malah. Intinya ojo egois dadi imam. Ya saurunge minimal di ulangke mau sabiki serido napa mboten. Ngoten lho minimal iki. Ulangke badhe maos salat maos surat ingkang wonten sujud tilawahe. Ridho napa mboten ridho. Baru bingung tuh keri-keri. Kaya hajret makmume ki piye kok ora konsep langsung sujud. Nah. Dadi gawenan aja sak sire dhewe. Imam niku ngeten nggih kebijakane imam ketika salat Allahu Akbar surat kok wis mentek. Kok enek wong ae dhewe krungu enek makmum sing arep blas butuh arep makmum. Awake dhewe lho disunahne ngenteni. Ora kok ngomong tak ketne. Allahu Akbar. No salah wis ditenkan ora toko-toko. Wae. Mboten asal ngoten. Jadi imam sholat niku ternyata tidak sekejem sing dibayangke awake dhewe kudu wong niku mboten. Imam sholat niku kudu ngerteni makmum tenanan. Makmum sepo-sepo ya golek surat sing ndek. Timbangane makmume geblat. Bon. Cetak Mas. Dia monggo masalah sholat witir itu yang baik dilaksanakan di rumah atau di masjid. Sholat witir niku lek sing apik niku sholat witir niku teng masjid bisae. Krana lek teng masjid niku awake karo niat iktikaf. Sing apik nang omah niku sholat sunah qobliyah, sholat sunah ba'diyah. Niku sing apik teng griya. Tapi nek tahiyatul masjid sing apik nang omah, nang masjid. Ora liyane. Mergo nang omah ra oleh. Nang langgar yo rasa tahiyat langgar. Makanya nek kula jenengan ngerti salat sunat mutlak kan akhire mau ora nang ngene nang langgar benek salat apa ya? Ya salat sunat mutlak.
Lek bar salat qobliyah subuh kok jek enek wektu. Salat sunat mutlak mawon. Ngoten lho. Jadi kok enek wong salat wong ki qobliyah subuh sampai 10 rakaat umpamane. Mpun curiga wong kuwi salat sunat mutlak dudu qobliyah subuh tok ngoten lho. Jadi awake dhewe lek wong tau ngaji sakire niku salat sunat mutlak salah kata. Umpama kok enek wong bar subuhan salat sunat 2 rakaat, niku ya ora kok terus iki badhe atas subuh apa piye. Mboten kudune wong ngoten niku biasane qobliyah subuhe urung nglakoni. Akhire mergo dhek teko kok kono wis subuhan, wis subuh wis dilekasi akhire qobliyah dilakoni sakbare nglakoni salat subuh. Ora enek salat badhe atas subuh. Salat witir niku sing apik ya bangane masjid lek cedhek masjid lah. Tapi lek ada kok masjid ya ana omah ya apik tangga ngoten. Dadi enek perbandingane niku. Lek qobliyah ba'diyah niku pancen sing apik neng omah. Ngene Pak Imam cedhek masjid. Nah, tambah Joko barang niku terus. Sing apik bangane masjid ae. Warajulun qalbu yata'allaqu bil masajid. Jadi lek jenengane wong kegantungan karo cewek yo rene cewek yo wis gandol nang masjid lho atine. Pokok setiap saat hatinya ditaruh di masjid. Mergo disalah nang liyane lho enek ngoten lho. Ngoten. Mungkin yang bagus di dom. Untuk qobliyah yang baik di masjid karo sambil menunggu adzan masuknya masjid wis teko masjid. Kan sing api-api wong kan sing nunggu adzan sing masjid. Dadi qobliyahe ning masjid. Kalau qobliyahnya di rumah berarti enggak bisa menunggu adzan ning arep nang masjid. Loh, itu kan tertentu bagi muadzin. Tidak semua orang. Dadi sing api-apike nganu kan ngoten ta. Iya. Dadi wis adzan wis nang masjid ta ngono. Dadi untuk membagi mungkin ya sing sak qobliyahe ning omah. Lek akhire kono sing wae waduh. Mboten Mas. Dadi yo didelok-delok sing adoh teko. Sing adoh teko masjid niku qobliyahe yo sing apik nang masjid. Tapi lek sing cedhek yo panggah qobliyah badiah niku sing apik panggah nang omah pancene niku. Saurunge adzan teko ndi. Lha iya kan ngono kok. Yo Mas. Lho ora kok terus sing apik nang omah mulai sik lah Mbah Imam kaget. Tingkatane Mulai ngalah sik dulu. Lah aku terus terang ae lek urung komat urung teko, urung afdol. Mergo calone imam panggah calon ae sampai mati calon itu. Urung komat rasa sembuda. Ya, itu ya. Pun monggo salat sunah witir, mengenai salat sunah witir. Jenengan blok nek teng mriki mboten ana apa. Nun sewu, imam yang enggak punya makmum. Nggih. Bapak adzan Nggih. ujian sak wen-wen dihormati ngene makmume. Nggih. Niku pripun niku? Nggih salat dhewe lho. Ya, niku termasuk nek jenis jamaah ya jenis jamaah. Nggih. Jamaah karo jin. Sunah azan kalih iqamah niku mboten kok mek jamaah lho. Salat azan iqamah niku bahkan salat dhewe niku sunah. Kesunan. Mboten kok mek jamaah tok. Nek mau ya Ngene contohnya salat maghrib. Nggih. Waktunya adzan diadani. Terus Kok mati? Nek wong teko dikomati. Nggih. Nggih. Jamaah. Nggih. Imaman ya, Mas ya. Mboten ansal. Lek jelas nek makmume ya ora usah imaman. Mengki lek enek makmum 2000 dirubah niate kan saged. So merubah niat imam dan niat tidak makmum itu di tengah-tengah itu bisa. Contohnya jenengan sholat dhewe dijawel wong. Jenengan lek ora niat imam, jenengan ora jamaah, sing jamaah makmume tok. Jadi enak wong jamak ketoke gambare jamaah, tapi sing olah 17 derajat, sing olah 17 nek gur makmume tok. Contone jenengan nakalan, jenengan cethuk bakojin nang masjid, au makmum komjin kae, tapi komjin rada adoh nggone. Jenengan pokok niat makmum kae. Komjin ra ngerti niku ganjarane gur siji. Jenengan sing olah 17. Nun sewu niku mboten nangsal padilah jamaah ya berarti ya. Mboten asal tapi padilah adzan karo iqamah diuleh. Dengan niat, dengan harapan bahwa nanti ada orang datang. Tidak bisa. Karena ketika tidak ada wujudnya, jenengan niat imaman,
angka jenengan munfarid. Marga napa niat imam itu bisa dirubah di tengah-tengah sholat. Lah ternyata wong imam makmume ro genarung enak apa gak niat imaman. Padahal umpama makmum teko kula jenengan niat imaman lho langsung diganti. Iki kecuali sampai Mbah Imam. Wong ngene jeneng ora nek dirubah ya. Sing imam. Matur nuwun. Nggih, dadi tetep mbok kadang-kadang malah mbok menawa nek jin makmum. Mboten saged. Jadi apa yang tergambar di kita, yang kita ketahui yaitu yang harus disamenya. Jenengan ngeyel niat imaman, ya sah, tapi jenengan tetap sholat munfarid hukumnya. Jenengan niat makmuman, orang niat imame, cuma nggak salah dewe banget niatnya. Gandol di sopo salah teh. Untuk posisi sebaiknya langsung di imaman apa kanu untuk biasanya imam deh. Ya langsung di mihrab. Di mihrab langsung. Karena biar mengetahui bahwasanya orang tersebut sholat fardu. Terus wong iku biasanya dadi imam wong wis paham. Berarti Sholat. upamanya untuk sholat isya itu di rakaat pertama belum ada makmum, di rakaat kedua ada makmum. Setelah tahu ada makmum, bacaannya itu tetap disirikan atau dikeraskan? Yo keras. Dewe Ya pokoknya dewe ya keras kok piye Nah, ta. Apa tuh, Mas? jenengan sholat dhewe lho sunah banget. Ae dhewe to sing murah. Dadi sholat ngisak dhewe utawa jamaah. Kuwi bagi sholat dhewe ya sunah banter, sholat dadi imam ya sunah banter. Lek dadi makmum mboten sunah banter langsungan. Soalnya sing mulai kesunan banter nek gor imame mulai banter yo jor-joran kok malian. Dadi zuhur, ngasar, sir ya sir. Maghrib, ngisak, subuh, masih dhewe niku banter oleh. Jenengan masuk sholli fardhu subhi utawa maghribi salah sarokaatin lillahi taala Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sunnah. Tadi suwi krungu kupinge Iku betul bisa digawe tapi mireng kresek-kresek ning gurine misalnya. Nggih. Kresek bae mah jalan sadar. Baik kodok. Siar. Niku langsung bisa juga Ya urung lah urung nyata. Ya ada indikasi dia makmum apa enggak. Awake dhewe iki banter ra. Angsal momo dhewe duwe zon, kok iki wong makmum menakku. Bahasa assalamualaikum warahmatullahi. Selesai kok di dhewe. gak ada tikus. Jadi ngoten nggih. Jadi lek awake dhewe dijawel niku lho, dijawel wonten augah imam, augah dadi imammu. Niku ora kenek ngoten niku. Dadi umpamane nek wong jawel augah imame cah kuwi. Ya pangkat hukume pangkat dadi imam. Dhek tidak niat dadi imam pun makmum pangkat sah. Jadi berjawel ini Pak menlirih halak maca umpamane. Makmum ora usah risau, ora usah. Iki wong ki paham ora tak jawel. Ora urus. Jenengan jawel ra jawel hukume jamaah jenengan sah dadi makmum. Kablek malah ngikut. Makmum dateng imam masbuk misalnya. Oh imam masbuk berapa? Misalnya Makmum enten masbuke. Imam boten enten masbuk. boten makmume makmum masbuk Nggih. terus wonten tiyang budi Nggih. yang jawil sing Nggih. nambah niki masbuk itu. Jawel masbuke